ame adus mumpung sesuk janjian karo ndek iki kae mumpung sesuk ora lali adus dhisik berangkat. Piknik, lunga piknik sido, piknik. Segar sekali. Ben ketok glowing, ben kaya cah nom-nom kae. Aku nek ndelok putuku kae ketoke kok sing abang, sing ireng, biru. Alis dhisik biasane. Ora kalah karo putuku wedok jaman saiki. Nilai ngene putuku, ben ketok menger-menger kaya wong kae. Ben ketok semplohe cah. Nganggo lipen piye bukake to nduk iki wong bareng nyileh kok diuntir ngalor ora metu untir ngidul ora ngetuk munggah ketoke mungkin nguntire jebule tengah metune dawune boh putuku menor tenan iki kalah karo rondo ngisor kae. Nyiapno putukan iki enek sego enek bothok enek urange meneh entonto ora ketinggalan ora lali putihane supaya ndeyeng rengane marai jos gandos awake recak rezekine wedang gendenge matuk bro irengane aja lali. Ben kita mbok isah ben kaya seneng kono kae. Ana sing keri iki, pesawatku ning ndi iki? Mana rasane kok ganjil. Kotangku keri. Pancen ganjil iki sing ra enek. Berarti keri ning kono mang cementel. Iki apa? Keri ning kene. Tak goleki ngasek mumet. Iki sing mari narik wong sing do liwat ya iki. Tak nggone sik. Kae mumpung nek motor nganggur kae. Tak colongi, tak gawane. Oh ya yo Ben. Wah, untung iki nek motor bangkraan. Wong ngene iki komplit sepatu pisan. Pisan iki. Nah, iki engko lho anjene wedhuse mangan enak lik wareg.
Oh, suket ngene ndak dikepiyen neh iki. Luru suket ya kangelan nggih. Wong alit biasa sithik-sithik lah ngene iki lho. Trimo sabar. Oh. Kaya apa wong ngarep ngisor? Tak gawane mumpung wong kuntal ngisor ki lha apa kae? Ngarit. Blendase ben. Komplit tenan sepatune, tak sisan iki. Katok tak joli iki. Barang sing aji-aji tak tinggal, sing iki tak nggo. Duh suara motor ki montore sapa? Ndak kantek motorku iki mangke. Tak tilekane arek. Motorku ki mang ning ndi iki mang? Motorku digawa wong iki mang. Kok nggone Mbah Kas sing nyolong motorku kae. Titeni Mbah kowe. Wong tuwa Dek. Gampangane Dek ora kena nggih panutan. Titeni kowe. Titeni Kas kowe. Sing buku kae tulisane agro. Apa iki jenenge? Agri Jolong. Wisata Agri Jolong. Dadi wis lanjut rono. Sopo sing celuk-celuk aku? Bengak-bengok maling apa? Wis aduh mau cerak meneng ae. Lho, tapi ora nek wong tak entenane. Kono ae, Nduk, ora tah rene. Tak parani kowe. Ono apa, Nduk? Mangke tok kok bengokan kok kono. Maling apa? Ngapunten, Mbah. Badhe ting pundi? Iki lho, Bu. Aku kan iku pengen piknik, tapi wis tekan gone. Mangke cingak-cinguk ketoke ora ana sing jaga. Aku terus blandang rono lho, Nduk. Ngeten lho, Mbah. Nek badhe piknik mlebet bayar tiket riyen. Niki wonten tikete. Peraturannya ngoten ya, Bu? Nggih. Oh. Tikete sedasa 1000, Mbah. Piro, Nduk? 10.000. Bayar saiki pas esuk, Bu? Ya sakniki ya, Mbah. Wong jenengan mlebet sakniki kok. Mosok enjing-enjing. Ya wis, Nduk, tak bayar saiki nek ngono. Ndak leren sesuk malah hutang, ra iso turu mbae engko. Tak hitunge sik, Bu. Kurang malah mbok parene ngomahku engko. Iki lho, Bu. Nek kurang hitung dhewe, Bu. Mara kok bengi mau ngomah. Matur suwun nggih, Mbah. Monggo piknik. Nggih, monggo, Mbak.